kene sih Chan? Ya ke Budi sih. Ya kene. Nah. Ora bisa. Ini nih mas, hitung tuan. Aja di motor cuy. Di motor. Aku kubur. Oke karo ngene kaya. Iki sing penak banget. Sebab iki. Aku tau ge aku wae bab saat ditanya ku sing kira laporan piro Jon ngono ki to. Celara-lara cuy. Yo anane lah. Kampleng gue. Makasih. Lanangan tae kayak duit kok.